Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki kula wonten toko Saddam Bougainville wonten teng Giyanti Kadipaten. Niki toko Bougainville, pusate Bougainville wonten Giyanti Kadipaten Silangata Wonosobo. Monggo sedulur-dulur sami order bisa dijual lagi. Niki milih-milih monggo niki. Harga ada yang pasaran, ada yang koleksi. Wonten sing gede, wonten sing kecil, bisa kulakan, bisa iki sing khusus kulakan iki bisa dikoleksi. Nah niki wonten nomor WA-ne, hubungi mawon. Nomor WA-ne pun tercantum teng mriku, ngantap niku. Monggo sinten mawon, ibu-ibu kalih mak-mak kalih tante-tante, monggo ngunjungi wonten Giyanti Kadipaten Silangata Wonosobo. Bunga Bougainville wonten toko Saddam Bougainville. Tinggal pilih sing jenis napa mawon, enten Bougainville dari lokal, enten sing dari luar, lah komplit pokoke niki. Monggo niki enten pekerjaan niki sami nyemprot sedaya niki. Monggo tinggal pilih Bu, buat koleksi bisa, buat dijual lagi, buat kulakan bisa. Monggo. Nah niki sing sebelah atas nginggil, monggo niki enten fungsine barang niki, fungsi ageng niki. Niki harganya ya bukan main ini. Nah niki Bougainville, tapi set mboten lagi berbunga. Nah niki sing nginggil iki sing ageng-ageng, sing sebelah nginggil iki. Nah niki ngoten mawon. Monggo sinten hubungi mawon, teng mriku enten tercantum nomor WA-nipun. Monggo niki dikoleksi. Mak-mak, tante-tante, ibu-ibu, mbak-mbak, bos-bos, monggo buat koleksi di depan rumah. Ya ini bonsai Bougainville ini udah gede nih, wah. Mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.